J A cil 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 pripon cil cil di sini. Oke, mangga itu apa apa. Kasih kacang murah sari. Mas Aji. Pak Aji, monggo jemenang Pak Aji. Ayo. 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 Monggo Pak Aji. Rasane koyo wong ketenan, wangi-wangi penyanyi sakura. Monggo Pak Aji. Oh,
sampun ngatur wonten Prawan Kalimantan kagem Pak Haji. Ya, Pak Haji. Ayo Mas, monggo mriki.
hatiku yen kelingan asal kemuyumu laras woro gending tresno gawe kangene atiku tansah eling aku mring sliramu. Suaramu aku mukti sonde tomo warang gono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Tunggu ya Allah, warang gono cekak tresno buka bisa urip tantra mulya.
donga ya Allah waragono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya tulis lan kon tresnamu ing tak tresnamu marang saben kangen sliramu di monggo mbak dibongin Stop.
sa tapi